badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iran dumadine Gunung Kelut seri pirangan alap-alapan Dewi Kili Suci. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto, Dewan Sutradara dipun tindakan Roko Mas Aji Soko, asisten sutradara dipun tindakan Adimas Eko Pranoto, pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran dipun tindakan Adimas Suyono Sakonco. Tata dekorasi dipun tindakan Bopo Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Batak. Lighting katindakan Adimas Ladu Aldiansah wontene Pangrenggo Busono dipun tindakan Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kali pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakan Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Adimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakan Adimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Gawa. Dewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika sepisan nggambaraken wonten ing kraton kauripan. Prabu Erlangga ing dalu menika kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto, Patih Narotama katindakan Roko Mas Imam Sarjono, Amiseno utawi Panji Garasaan katindakan Adimas Abi Rojali, Amisani Sri Ramawijaya kaparagani Adimas Bagong Sutresno, Dewi Kili Suci katindakan Mas Diah Maharani, Senopati Pratikno kaparagani Adimas Kundi Asmoro, Pratikto katindakan Adimas Riko Saputro. Ewontene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing Guwa Sela Mangkleng, Lembu Suro kaparagani Roko Mas Andi Prastyo, Maeso Suro katindakan Adimas Sabar Sugianto, Joloworo kaparagani Roko Mas Dedek Wibisono, Kapiworo katindakan Roko Mas Yusuf Sutresno, Maeso Dento katindakan Adimas Kipli Santoso,
Yondene Dayang Maruti. Kaparagan ini Mas Uut Sutriana. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing desa Sempu Keling. Kidoho kaparagane Raka Mas Aji Saka Nyai Doho katindakaken Mas Puput Jarmiati. Temenggung Trenggono kaparagane Adi Mas Eko Pranoto. Wondene Roro Kandini katindakaken Mas Menik Widyawati. Resi Tunggul Wulung katindakaken Bapak Begek Ariwarsito. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adi Mas Rokim Sarto, Bapak Mogol, Mban. Katindakaken Siciyu Arum Somplak, Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksane ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun. Lamun untuk aku nindak kewajiban pinangka prajurit ana ing kraton susulan sadurungane yen to aku pengusaha pasar
mangan wae ora apa meneh anane mung tansah krisikan kelingan kelawan garwa sing tak tresnani ora ana liya diajeng Roro Kadi. Tan benten ingkang kula raosaken. Ben saben pidane teki kewajiban. Raos batin kula mung karatata. Akhir menawi kenging dhateng pidane garwa ingkang sangat kula tresnani. Yen ngono mratelake. Lamun tu tresnam iki upama tiba lan ditimbang gedene gunung kae isih gedhe tresnamu kang tumandulan aku ya. Sikam. Mula mumpung iki ana kalodhangan, munggo aku lan sliramu. Sliranu bakal takjak lelomban ana ing samudrane Asmara supaya kangen sakjroning atiku mengko bisa intoso. Sikam. Mangga sami lelombang sak tengahipun samudra. Kartini tepetane asmara sing bebrayan kang asupan dijojo. Mung anggonku dedonga marang Sang Hyang iki. Sakjroning aku lan sliramu nemahe urip bebrayan kang sesipat ora ana sing bisa wisah. Mung kang aku jaga. Bakal wisah tresnaku kelawan sliramu. Sayang minta Rinolan wengi ora kendhat anggonku ngombalan kajian. Sliramu lan kata sakjroning nemahe urip bebrayan tinggal aku. Supaya belajar mustikaning para priya. Pindha sang bedari rate panjen memaning ati pindhane kaya dene bedari rate ora ana sing bisa madani
siji selawase tetep kukuh lan bagus ya. Sampun. Gegang tak kira cukup anggone padha lelumban ning samudraning asmara jalaran. Iki ana jejibahan sing kudu tak rampung. Lamun tok aku ora suwano ngersani Sinan Prabu Erlangga. Menggone aku kuwatir lamun tok aku antuk pidana utawa dipo iso ngersani Sinan Prabu Erlangga. Sakmetara tak tinggal oleh katemen. Aja ning kene. Rumangsa susuk anggenane sajroning atiku yen tok aku kudu ninggalke sliramu. Pincen kula saged mengurus. Yo kalih sedherek tolos ingkang Pamuji tak. Ojo kendhat yen nyuwun marang kanugrahane Gusti. Sing ati-ati ya. Gusti Putri. Aku praktekno. yen kowe Aku praktekno. srawungke aku lara kanthi. Roro kandine Isya. pegato lawan bojomu temunggung terang geno. Aku pirang perkara. Srawung lagi wae sepisan kowe ngandhake aku kudu pepisahan kalawan garwaku. Jalaran opo? Mergo aku ora ngepengin iki kowe bebujuan karo tembung Trenggono. Bener. Kae nganti kuku tak jagat. Aku ora bakal sudi pepisahan karo garwaku. Mergo aku tresno lahir batin kalawan Mas. Ora gelem. Iso ora bisa. Mikire aku jejere wong wadon. Kok batin ora aku mesti mati. Nang tak jaluk
nganti sudah tahu. Ayo Bondo, Bondo lawan aku senjatane. Putri Kili suci kamu. Sebel gada ilang tresno dumateng panjenengan kados. Kepengen sandingan kalawan panjenengan. Piyambakipun saged bilih kula kedah pepisahan kalian panjenengan Kama. Pancen bener ngomong terbon. Apa sing dikandhake bojomu ra karo? Kalamun aku tresno lahir batin marang sira. Lagi Yun Sewu, Dewi Kristus. Panjenengan pirsa piyambak. Menawi kula menika sampun anggadhahi garwa boten sanes Roro Kandi. Menawi kula kedah pisah kalian diajeng Roro Kandi. Kados pundi mangkenipun urip kula. Kanjeng. Senajan wis denigar. Mergo gedhe tresnaku kang tumandhong marang bumi. Paribasan aku ora bisa urip kalamun aku ora dadi garwamu. Nanging kedahipun panjenengan ugi emut. Engkang nami tresno menika boten ateges anggadhahi matur suwun sanget. Ewondene panjenengan menika sampun tresno kalian. Nanging pangapuntenipun ingkang agung. Kula boten saged ngimbangi dhateng tresno panjenengan. Ora bisa ngimbangi tresnaku. Apa wis mbok pikir kabeh tanggung jawab. Nggih menapa mbok. Kasih kowe wani nampik katresnan. Kula sepisan menahan kudu marangku. Kowe abot bojomu apa abot aku Trenggono? Menawi kula awerat garwa kula Roro Kandi liripun kados pundi. Menawi kula awerat panjenengan kados pundi. Kalamun kowe abot aku, ninggalono bojomu kan. Nanging kalamun kowe abot bojomu, kula palenggan kasono pancen tak cepet widina iki. Kabeh perlu tanganmu. Pangapuntenipun Kepiye to? menawi kula matur sora wonten sapa panjenengan Dewi Kristus. Nanging kedahipun panjenengan kemut. Kula dados prajurit wonten ing kraton Medang Kauripan. Menika anglampahi lelabuhan boten peparing kekocah nan dalem utawi sudarma panjenengan Sunan Prabu Irlanda. Nanging menawi kula kedah misahaken bojo kula Kandi. Awet-awet ngantos sprene kula ngenyam kamukten wonten ing kraton Medang Kauripan. Rikala kula rekoso boten panjenengan ingkang ngancani kula nanging bojo kula Kandi. Kula mukti bawa wonten ing Medang napa kula kedah tegelan mentolo misahaken bojo kula kalian kamangka tresno kula kalian kan bebasan. Kandini menika kula cancang kangge otot kula patoki kalian Badung. Nggih, mboten napa-napa. Sarene kula menika wonten ing Medang namung abdi. Menawi kedah nilaraken Medang Kauripan boten dados baya ngapa. Iki kula wangsulaken dhateng panjenengan. Ora putri, babar bisa dipercaya oleh kemindakmu marang Trenggono. Iki perkara aku. Boten nginten babar pisan atas panjenengan putra Nalendra Gung Bathara wonten ing Medang Kauripan. Nanging patrap lan tumindak panjenengan Adigang Adigum Adiguno. Ampun dinakwa menawi kula menika edan pangkat derajat bondo donya. Nganti aku tumindak kaya ngene. Mergo gedhe tresnaku kang wadon. Nanging panjenengan gasro. Panjenengan gasro. Kula sampun gadhahi garwa. Kula sampun gadhahi sisian. Kula mboten edan pangkat derajat bondo donya kamukten wonten ing Medang. Nggih, badhe kula paringaken panjenengan pangkat senopati. Lan tumenggung ngenyam kamukten bondo donya wonten ing Medang. Bareng
kowe bali ning desa ora nganggo bondo Mas Picis Raja Beno apa sikiran kowe sak. Saku kan. Keluar kabeh. Kaya ngono Trikono. Kowe akon bojomu sing saka desa iki banget Trikono. Maidah aku tresno kawan. Yen to jebul kowe wengis lan kejem pengen misahke aku kelawan bojo. Ini suci. Wes. Ora ana ajen kinajen antaran aku lan kowe mergo wis wani